ya Brenggo boyo jroning negeri Pranyata satriya tramitra radya Grik rusak grik rusak kateping sami Raden Arjuna ana madane ngono dumunung ana ing denda catur dalan catur papat ana dilanggung praskawan kateping samirana kang nempuh Raden Janaka saya gedhe pedhoting samirana kocapok gruduking wadyabala saking kraton Simbarinten kanggo kepung Raden Arjuna pating glidrah pating glajit mangrik sungging Hangambira Sandang walikat Godhego simbar jojo simbar jojo adalah tak sawang saka kaduwen mantra tejani sak sodolanan ngertiku yen ana dewa sing ngejawantah sawise tak permanake jebul iki menungsa lumrah nanging gumunku nggonku gumun karo satriya siji iki nggone manter tejane mestine wae iki treng kusuma rembesing madu wijiling Andratapa bocah menggung nun wonten dawuh Rayapati kabeh para prajurit ditata nggih iki coba tak takonane iki satriya saka ngendi yen pancen isih magepan marang kersane sesembaku ing Simbarinten aja wedi kangelan aja nganti diklayatan dirangkai tangane yen prutugel glune. Ora iku nggih gumun karo satra siji niki. Waguse kliwat ukuran. Anake sapa?
Ning kene ku rombongane sing loro niku elek kabeh. Copi mampresani sing ngisor nika. Wong kok kaya terwelu. Men anane. Seralu boben. Ngarani wong ngawur wae ora. Sing mburu niku. Wong kok kaya kethokan Andrim. Apik aku karo kowe rek. Kowe kaya terwelu to? Aku kaya anak Dewi Madrim. Upenge nek budhek kethok Andrim ora anak Dewi Madrim. Muni ngono kuwi apa? Ora ngajar iki. Wiyah-wiyah kok. Dipun takoni mawon. Niki satriya saking pundi? Lah kok le Nyolowadi ana tengah alas mongko sing ngetutke. Kere-kere. Kayak mongko niku ambune leteng-leteng. Iya sia tenan karo aku. Iya kowe. Ngajar tenan. Dipun tanguten, satriya. Mandega. Aku tak takon sapa jenengmu dipinangkam. Ayo ngaku satriya. Aja neng kaya watu ning kaya banyu. Kowe ngaku tinimbang mengko mati tanpa aran. Satriya kowe ngaku sapa jenengmu satriya. Aja meneng wae. Apa kowe bisu kok, Den? Iman-iman bagusmu yen kowe bisu, Den. Yo lah cepaten dleweran cangkeme. Wah, sampule nganggo watu reng tenang wae reng. Waton mune kok anu. Wis rupane kaya wagiman. Ireng kaya ngono wae. Meneng ora kok ajare kok. Ayo ngaku. Malah muni ayo ngaku. Jenengmu sapa? Ya karang dialek iki werna-werna kan. Kaene nang omah ya ngono kae. Apa nek nang omah ya ngono kae nang omah karo bojone iki. Tulung aku jikokno wedang. Ngono kuwi Bagong ayo. Aku ngelih, aku arep madang ngono kuwi. Ayo ngaku Den, ayo ngaku. Nala Garing Wulandara. Iki ana prajurit tanpa wilangan nanging atos-atos mawon. Ayo ngaku Den. Jamak lumrah ana dalan ditakoni genti pitakon. Ana prajurit segelar sepapan tumbak gabak kaya jatingarang kaya ngamrok kaya jamur terik. Wadyabala saka ngendi lan kowe sapa? Iki Wadyabala saka Simbarinten. Aku Patih Werksadanu. Patih Werksadanu ya Dasarnyata. Sing mburi sapa? Ala tanpa rupa aku tumenggung. Tumenggung Sudira Dirja Dirgantara. Waduh, jan jenenge ampuh. Jenenge sapa, Gong? Sudira Dirja nguntir degan matane lara. Matamu kuwi. Iki watonmu iki tak rasa-rasake. Ngaku kowe sapa, Den? Satriya Madukara aku Janaka ya aku Arjuna. Kumbang ali-ali maliki didanang jaya. Ya aku Permadi. Wah jenenge akeh mengko apik kabeh. Sing kok terwelu sapa? Gareng. Gareng kok semono gedene, Gareng Benggala. Mak sampluk modar kowe. Padake Gareng ngoweng-ngower ora. Aku ki wong padake Gareng kewan. Sing mburi dhewe kae sapa? Mak rono aku ah. Mengko antile ngono kowe. Kowe takon karo aku, Mas. Iya. Jenengmu sapa? Wis aku tak wangsulan. Kowe takon karo aku. Iya. Iya takono. Jenengmu sapa? Kowe takon karo aku. Iya. Iya takono. Jenengmu ki sapa? Kowe takon karo aku. Iya. Iya takono. Wah, ngewuhke iki. Jenengmu ki sapa? Oh, takon jenengku. Iya. Jeneng sing nomo, jeneng sing tuwa. Sing enom sapa, sing tuwa sapa? Jeneng sing ning ngene simbok apa ning ngene bapak? Sing ning ngene bapakmu sapa? Sing ning ngene mbokmu sapa? Bapak mara tuwa apa sing mbok mara tuwa? Ora ngaku-ngaku.
Jenengku Mas Bagong. Mas Bagong. Mas Musiran. Mas Musiran. Mas Cemenong. Mas Cemenong. Mas tulung buriku sampuluan. Mas turung buriku sampuluan. Oh ya. Iya kowe iya. Nyampul aku sak kayang iya wong persagi kowe. Titeno ijen do ijen poteng-poteng buangke muti titeno ati enggak delik kowe. Maine ming delik ora. Satrio Bagus. Kowe mlaku menyang endi? Ngetutke jumangkeng suku kedheping netra krenteke ngati. Ora kena bacut ayo bali, kena yo bacut ora kena bacut. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu adalah kowe satriya klemar tak kapur ora pendeng. Saut bangkemu dadi klalar. Aja mlayu lakon ilang nyawamu. Ojo mlayu. Ojo minggat. Canda. Ayo sabar kok. Iki jalu amu.
aja minggat. Sing jenenge Pati Wreksodanu iki mau jebul duwe kemandhen sing edapi-dapi. Kemandhen apa? Kemandhen kang dumunung ana siung. Siung? Iya. Anak buta yae mawon. Niku cetha traing buta. Iya. Nyokot panas. Kaya dibiyuki mawa bathok. Ane sampeyan kalah kalih patih sing jenenge Danu niki wau. Ngisi-isini. Panjenengan iku satya sing pinilih lembut iso nguli banyu agal iso nguli gunung kok mingkalah karo sing jenenge Patih Danu niku wau. Aku bakal nyekel pusaka jemparing. Oh. Jemparing apa, Den? Jemparing kang aran Jemparing Garuda Sengkali. Oh. Nanging aku njaluk kurmatur nganggo gending munggang. Gending munggang? Iya. Lan aku njaluk mripatmu tutupana. Aja nganti weruh nggonku ngembat jemparing. Oh nggih. Kula tutupane mripate. Ngaku satos lho, Den. Iya. Enggal kurmatur nganggo gending munggang. Aku tak nyekel jemparing. Nggih. Mengko tak patenane. Iki klebu dadi klipku nggonku bakal sopan ana krantun ngamatok. Nggih pun kaya dilepaske. Ong ing ong ing ong ing ong tuwalolo ing ong ing ong ing ong tuwalolo mpun Ndara meneh ong ing ong ing ong ing ong tuwalolo ing mpun Ndara meneh ong ing ong ing ong ing ong tuwalolo ing mpun Ndara meneh ong ing ong ing ong ing ong tuwalolo mpun Ndara meneh ong ing ong ing ong ing ong tuwalolo
Oh. Yagane do minggat. Metu ngising ora. Iya kowe lagi denono kowe. Weh, jare janan. Sing jenenge Raden Jarangku pancen satria sing edapi-edapi. Nganti Gusti Patih Werksadanu ilang saka Pandruya Weden. Witenono tak aturke ratu Gusti kowe gemlinting dasmu kowe Den. Ana ing kraton Ngamarta Prabu Puntadewa sakadang nampi tedhakira nata mandura Prabu Baladewa uninga kang raka tedhak sigur kagandheng astanira Impal wacana ana madaning stinggih binaturata kraton Ngamarta. Sinawang saking Mandura pindha megaring Puspi to kamungging madyaning taman.
sasangga rumangsang wayah sumula madhangipun caing gunung sirna kumedhaping kartika ing gegana wancine wis gagatraina sumyuting samirana ambabar kegondo yaswaraning pradesan binarung kluru ing sata Sumanura manik ung bawana langgeng sinunggih datan awrat mboten badhe samar saking pandulu menika pepundhaning kula Koko Prabu Mandura ing nembe kiwala rawuh Koko Prabu Baladewa kepareng ingkang ngaturaken pasegan panakrami rawuh paduka pepundhaning kula Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa. Nuwun nampi pamujinipun Nyai Prabu Sagadan. Ora kala tedhak wonten Kraton Ngamata manggih kawi dadan bareng. Ora kala suka puja astuti kunjuk sandhaping padha wantu-wantu Yai. Yai Prabu kula pundi wonten mestaka mugi dadosaken jimat paribe. Iya kasiki ya. Kaseket cak lenggah langkung rumiyin Koko Prabu kados boten kirang prayogi. Bule kakangku sembahku Tampanana Bala Dewa kakangku tak tampa Dimas sungguhipun kakang lumuntring pangastutripun kakang Tawarana ya tak pundi ana pun-punan dadekake jejimat Werkudara ing ngaturaken sungkem Koko Prabu tak tampa Arjuna sungaripun kakang sungkem kula Koko Prabu sungkem kula Koko Prabu ya Dimas kembar tak tampa kula ngaturaken sungkem sinuwun kakang semana tak tampa nggih syukur Koko Prabu kados pundi Yai sumengga pengawak Bajra Andamal Sasi Koko Prabu tedhak wonten ing Bathara Kawarasa menapa dados duki taring galih ingkang rebadi nyadong dawuh Koko Prabu sepisan Koko tedhak wonten Kraton Ngamata tuwin mateng kaluhuranipun Nyai Prabu Sagadan kaping kalih tuwin mateng raharjanipun Kraton Ngamata ingkang triwigati ora kapura menika boten saking Kraton Mandura boten saking Kraton Ngastina nanging saking Kraton Durawati saking Kraton Durawati. Mekaten Yai.
menapa kersanipun saking Ratu Ndorowati kula Prabu. Nampi pamonanipun Nyai Krupati amargi Nyai Krupati nampi aturipun Sarjakusuma. Nggihipun Pangeran Pati anggenipun kepengin palakrama utawi jaup silan ing akrama. Kamung ingin dados gegantelan atipun Sarjakusuma menika boten wonten alit kalih ageng tiga namung sajuga Putri Ndorowati. Inggih menika pun Dena Purantawati nggih pun Dena Wisnuwati. Anggen kula keroyo-royo tekan kantor Ngamarta. Menika badhe nyuwun senjata pitrung tumbak kenceng. Menapa anggenipun badhe ngersaken senjata pitrung dhumateng ing Rai. Ya ento ingkang resagah kula kita mboten badhe kawegan, mboten badhe nolak menawa dados kersa apa Dawa Prabu. Kula badhe nyuwun kampil pusaka 3. Jamu sekali masada sangsa tunggu loko tumbak karo welang. Pinaka syarat lan sarana ngenipun Sarjakusuma dhaup kaliyan pun Dewi Purantawati. Rikala semanten pun Purantawati menika gadhahi atur purun swita dhumateng sok sinten kemawon boten mawas menika satriya. Boten mawas menika namung tiyang pidak pedaraan sinten ing saged minangkani panyuwanipun pusaka 3. Nggih menika ing badhe dipun ladosi salampi-lampipun ngantos dumugi dalan badhe dipun suwitani. Yai Raka para badhe nyuwun ngampil pusaka yen sampun paripurna badhe kula kunduraken bincang sawanci-wanci. Yai Prabu kagungan pamundutan. Yayi Prabu menika nembe peteng jagatipun kula aturi jarwa mateng Rakapara sak saged sagatipun pun Kakang badhe mbiyantu dumateng Yayi Prabu. Nanging sak menika kula nyuwun supados pusaka 3 Damas Masada Sangsa Tunggul Tumbak Kara Welang badhe kula siun ngampil kangge syarat lan sarana ngenipun dhaup Sarjakusuma kaliyan pun Dewi Purantawati pun Dewi Wisnuwati. Sasangkar mangsang wayah sumula madangipun caing gunung hamadangipun caing gunung kumedhaping Kartika ing gegana wancine wis gagat yenjang pinarung kluru ing satawana kukila munya tetimbangan mungging panging wreksa gung drengantos punang pening papacana kocapok ing minggah tinggi ibune Trata Kraton ngamantung raka bisanipun kula Petruk kantong bolong. sukma sinukmaya winaya ing asepi sinukmaya winaya ing asepi semimpun dalem ing kalbu pambukaning warana
Talen saking liya playaping aluyup ora bakal samar iki Petruk. Nggih. Bodho slamet Petruk nggih nampi maksudipun ndara-ndara kula Pandhawa kados wilujeng sowan kula. Iya Petruk. Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Kembar mboten sambageke kula nggih, Dik. Ing pokok kula dugi ngamatos slamet mboten wonten rubeda menapa-menapa. Kowe Petruk lah kok kowe ora bali pirang-pirang dina minggat nanti kowe le, bocah kurang ajar. Pun Bapak mboten sak kudu ngerti. Kula gadah penjangka. Amargi penjangka kula dereng kasembadan, kula tetep mboten wangsul. Kula pun wangsul yen kula saged kasembadan mawi dados panjangka kula. Kowe njangka apa le? Kowe iki nggayu apa? Nggayu wahyu, nggo apa wahyu, Pak? Ora pengen dadi ratu, ora pengen dadi senopati. Apa bakal nggayu pusaka, nggo apa, Pak? Wong urip nang Macapada kuwi paling ayem yen slamet uripe tanpa duwe mungsuh. Sing pokok akeh sesrawungane. Ane wong sing duwe pusaka kuwi nggo piyandel. Samangsa-mangsa napa ora gawe kuwi ora bakal nguci walingane aku pusaka nggo apa. Lah sing tok gawe apa? Mun mengke Bapak pirsa piyambak. Nyuwun kula niku gandrung-gandrung ngapiramu dhumateng pun Purantawati. Amargi kula semanten Sri Wundurwati kagungan janji kalian kula. Jadi kula semanten kakang kula gareng dados ratu. Jejuluk Prabu Pandu Bergula. Ndara-ndara kula Pandhawa kawon mungsuh Prabu Pandu Bergula. Lajeng kula sing maju nampi dawuh sangasanipun Sri Wundurwati. Petruk maju. Yen iso ngalahke Prabu Pandu Bergula sesuk tak paringi tigan utawa ndong Ndrawati. Lah niku kula tagih. Kula tagih tigan Ndrawati utawa ndong Ndrawati ki apa sing ento kareke Petruk. Ndara kula Purantawati supados dados datu krama kula. Wonten pamulutanipun nggih menika pusaka 3. Jamu Srimasada Sangsa Tungganaka tumbak Krawlang Sinuwun. Kula nyuwun kawelasan nggih Gusti. Kula nyuwun kawelasan nggih Sinuwun. Kula menika sampun katangganipun ngetelaken dharma bekti kula dhateng panjenengan. Kula niku sing mau panjenengan kawin cilik nganti tekan akhir dewasa duwe kalenggan niku sing ngomong Petruk. Nggih kula niki saniki kula nyuwun wales. Kula nyuwun sih kawelasan dhateng panjenengan. Panjenengan nggih ngetoke tresnanipun kaliyan kula margi kula menika sampun gedhe lelabuhanipun kalih panjenengan sinuwun kula tak ngambil pusaka 3 Klimasada Sangsa Tungganaka tumbak Krawlang nggih Gusti. Sinuwun. Yen kula rasa dam kalih Purantawati pun kula timpa mati nggih mawon. Ora ana gunane kula urip wonten Macapada sinuwun. Kula atiwelas dumateng kula. Mun ngambil pusaka nggih Gusti. Nuwun. Kowe kok disikan kae engko. Wong mau gelut karo aku. Nuwun. Kula nyuwun kawelasan nggih, sampeyan niku sing wong kula. Tenalas kami yaka. Dikuya-kuya Kurawa sampeyan ngelih. Ndara kula kembar nggih luwe nganti nangis tengah alas gedhe. Mongko ora ngerti kiblat. Kula sing kraya goleke pangan panjenengan. Goleke buku panjenengan nggih nyambung mure keng rai Ndara Kembar. Saniki panjenengan pun kagungan kelenggan dados ratu. Ndara-ndara kula nggih sampun kagungan kelenggan. Kula nyuwun ngampen. Nggih, nyuwun. Nggih. Nek pun rampung kula kundurke. Petruk nun. Dadi karohanamu kowe kalah dhisik karo Koko Prabu Mandura. Waduh. Gapa kesuwen aku ora bisa maringake pusaka. Waduh, cilaka. Ora ana gunane nggonku ngomong awit kitik-kitik tekan nontok-nontok. Ora ana gunane nggonku mriyatke ndara-ndaraku. Tekan tulune aku kepengin njaluk piwales. Mergo aku njaluk
kawrasane ndara-ndara kuyung momong aku lah kok ora diparing aku apa sing dadi panyuwun aku wis aku tak wong mati wae. Petro minggat nanti wah. Niki wae Petro niku semanten nunggil karep kalian kula. Petro badhe ngaken Purontomati, kula nggih badhe ngaken Purontomati ngantos kedadoyan. Kedadosan campuh bituta maluk Bendolmati. Kula mangsa kalian belu buntung Petro. Yayi, monggo kula paringaken pusaka dhateng kula Kocapo. Pusaka Ngamarta, Songsong Tunggul Naga Tumbak para malang. Lan pusaka jamu sekali maksud nungka marang kula Petro kantong bolong. Kados pundi Yai? Koko Prabu bisa piyambak yen pusaka 3 menika linggar saking gedhong pusaka. Lho. Pusaka 3 linggar saking gedhong pusaka. Mekaten Koko Prabu, kula gadah pangira yen pusaka menika wau nututi Petruk kantong bolong. Wah. Pancen Petruk ki setan raurus. Kuwi pancen musuh andingan setan. Mesti wae Petruk niki wau pasang guna piranti guna desti supados pusaka nututi Petruk kantong bolong. Werkudara matu nyoba tututi Petruk. Tuh. Mergane pati wae. Ora ana gunane nggonku labuh labet karo ndara-ndaraku Pandhawa. Ing ngantasi arep njaluk tulung nyilih pusaka 3 ora diparingake. Walah Petruk. Kok oleh sial temen-temen kowe Petruk. Arep nyilih pusaka kaya cabar gumun banget. Jan wis ra ngerti kebeciane ana kawantenan ndara-ndaraku Pandhawa. Petruk mandheg ora gelem mandheg ngati-ati. Sudet kuku Pancana kok jebul wetengmu. Waduh, mlayu wae. Kocapo ora Petruk kantong bolong. Den tututi Raden Werkudara. Ing ngono rumaos ajrih marang Raden Werkudara. Satemah kula Petruk kantong bolong mlundung jurang. Bos.
Wisena. Boleh kakangku apa? Ngendi menungsane Petruk Iki mau tak oyak keweden nyemplung jurang. Ayake wae modar kecemplung jurang. Petruk mati haning pusakane. Bisa ngene wae. Mengko babakan pusaka gampang sing pokok pun Kakang karo Siadi siaga tata-tata ayo Werkudara ndereke pun Kakang. Rumat ana Prato Ndrawati. Ya tak ndereke boleh Kakangku. Jurang semono jerone. Ayo bundas-bundas awakku. Kok iki pusaka do nututi aku, Petruk aku melu kowe. Petruk aku melu kowe, Petruk. Aku melu kowe, Petruk. Wis to, Petruk. Aku gawanen ana Katondrawati. Pinaka sarat lan sarana nggonmu dhaup karo Purantawati. Wah iki cocok iki. Wis cetha lakon rabi iki kok aku. Wis meneh tuwane rabi-rabi aku ki. 44 tahun. Ra payu-payu iki engko calon rabi karo Purantawati. Ha ning apa kelakon manten kok biblak-biblak kaya ngene iki? Aku tak manggon nang awakmu. Ana sak jroning kulit sak jaban daging. Sikro mangrakiting awang sasangka macarana jagatnya kang kinarya momong onong salebeting jurang lah Petruk kantong bolong bisa gawe gegering kayangan Suralaya ku sapa ing wonten Jumantra Sang Hyang Kanika Putra Rukming Daya Kakawijil wah mlekencong Warudayang lho turut ya Petruk kita kenang apa kowe wah cah apa sang sayan dewa pinangka sekaring pawana wah mlekencong Warudayang lho turut ya ulun kang prepeke marang kita Petruk iki kok kaya wong koteka iki apa ya ipel-ipel kok nganggo sarangan cara dewa kita durung mangerti marang ulun dereng ulun kuwi dewa saka kayangan sigra pangudal-udal sutu wangsul oh saking kayangan tengah Tegal bakul sekul ora sigra pangudal-udal sudu wangsul ulun Sang Hyang Kanika Putra ya ulun Sang Hyang ulun dadi pepatihe Adi Guru patih
Suralaya. Lah iya. Arak ngono. Lah kok panjenengan merpeki kalian kula? Kita nang sajroning jurang kang jero kaya ngene iki. Nganti gawe geger kaya ngan Suralaya banjur ulun didhawuhi marang Adi Guru supaya mrebeki marang kita lan ulun dipercaya marang Adi Guru supaya mbantu kita darbi sedya punapi. Punapi niku napa ya? Wah. Kita mboyang ngerti bebagonganing dewa. Bagong. Bagong adiku lho. Saiki nek goblok. Bebagonganing dewa kuwi basaning dewa. Oh. Ulun yaku kita kuwi kowe. Punapi kuwi apa? Oh, kita darbi sedya punapi. Oh, larak ngaten. Kula gadah sedya badhe palakrama kalian Putri Ndrawati Purantawati nggih pun Wisnuwati. Inggih kangge srana nggih menika pusaka telu sakniki sampun ten awak kula ning. Bimasada songsong Tungganaga tumbak karo welang. Oh wis ana tangan kita nggih mlebu ten awak kula ning. Nanging kita anggone bakal nglamar si Purantawati aja wujud petruk. Mengko ndak Purantawati banjur kagol atine. Ah, mosok. Kagol pripun sampeyan niku? Kula niku pun tau ketemu Purantawati, sampun cetha aturipun. Purantawati ngersake pusaka telu pun tenangan kula. Iya nanging kanggo samudana aja ngati. Para pendho mangerti yen to Petruk mlebu taman kita ulun dandani. Dandani. Iya. Apa iso dandani to? Kula pun rusak banget niku. Wah, jan ulun dandani iki kita ulun dandani wujud dadi satriya bagus. Oh, darak ngaten. Terus mengko kita ulun maring kemanden ana ngepek-epek kita nanging kemanden kuwi aja kanggo sembarangan. Pinggung grayang sapa wae mesti bakal lumpuh. Gede-gede tekaning pati. Waduh. Nggih napa? Iya. Wah, ingon kelakon tak nggo grayang bakul bakso. Aja. Gue bakul bakso kepiye kita iki? Ora enten maju kene ulun dandani. Dewa nuntuna merangka asang sayan. Pinangka sekaring pawana. Kita wujud satria bagus lan ulun paringi pusaka asma Kuda Jayeng Winarsa. Kuda Jayeng Winarsa. Iya. Nggih. Ning nganggo kita omong kok mboya kaya ngono kuwi. Lah pripun? Tirunen bendaramu Abimanyu. Dadi jumbuh karo uda wedanane ngono. Menapa mekaten mungkul. Nah, bagus. Ini tangan kita ulun maringi kemanden. Nah, wis iki kemanden sing bebayani ya. Mekaten mungkul. Lan kita tonton jujuk ana taman Kaputren Ratu Ndrawati. Purantawati ya Wisnuwati mengko tok pinangkani apa sing dadi pamurutane. Nggih, ngestokaken dawuh Ulun. Keparang kula badhe nyuwun pamit. Badhe lumat wonten Ratu Ndrawati, jujuk wonten taman Kaputren. Minangkani pamurtanipun pun Purantawati. Mah kaya bocah cilik. Kita tata rujuk ana Ratu Ndrawati. Ulun paring pangestu marang kita apa sing kita sedaya bakal lakon.
Yaneng-yaneng talaga kadhi langit. Menika wonten satriya ingkang manjing wonten taman. Bocah mban wonten jawuh ana satriya bagus manjing wonten taman. Angge dingendikani. Kok kula durung dereng ate weruh. Satriya kok baguse kaya ngono. Iya. Pun gak dingendikani. Mangketa satriya ingkang nembe iki mau lenggah. Kula ngaturaken pambagya. Iya nampa pamujimu ngayu. Kaya ora ana alangan sawiji apa. Syukur binagi sewu. Paduka sinten ingkang dados kekasihipun Raden menawa takon karo aku. Jenengku sapa maya lali aku. Sapa ta mau? Kuda Pranesa. Kuwi rombongan Jatilan, Ding. Kuda Jayeng Winarsa. Mah kuwi. Raden Kuda Jayeng Winarsa. Iya. Kowe Purantawati. Inggih, kula pun Purantawati. Ana pekersa paduka nglamar marang kowe wong ayu. Kula menika badhe nderek swita dumateng sok sinten kemawon. Nanging saged minangkani panyuwunan kula nggih menika pusaka 3. Jamu Sarimasa Dosong Tunggul Naga Tumbak Kara Welang. Lah kok nganggo pusaka 3 kuwi artine apa? Werdinipun pusaka Jamu Sarimasa ingkang kula dherekaken menika suci lairan batosipun saged nyela contoh dumateng para kawula sak negari. Senajan to menika namung tiyang pidak bedaran nanging jujur. Boten sok seneng cidra ateges menika suci lahir lan batosipun. Iya, lajeng pusaka ingkang winestan Songsong Tunggul Naga badhe saged dados songsongipun para kawula. Tumbak Kara Welang menika dipun kekiyatan badhe dados kekiyatanipun para kawula sak negari. Mekaten Raden, yen aku seminangkani apa sing dadi pamultamu, kula dherekaken sak lamilanipun gesang wonten Mrasapada. Lah ra ngono. Aku sing iso minangkani pamultamu wong ayu. Pundi pusakanipun Raden? Aja sumelang. Pusaka wis ana ing tanganku. Jamu Srimasada metu wae. Iki wae dudu Jamu Srimasada. Inggih menika Raden larang ngono. Songsong Tunggul Naga metu. Nggih, nek metu nganggo swara madher ngono ta. Ya ora? Inggih, larang ngono. Ingkang setunggal pundi? Tumbak Kara Welang metu. Ana petele barang. Mencolot nangi bathuk kowe setan iki ya. Sorry apa kok? Duh Raden, panjenengan ingkang kula dherekaken sak lamin gesang maca-maca Raden. Seneng karo aku wong ayu. Iya kula tresna tenan, saestu yakin. Lair batin tresna karo aku, lair batos Raden. Lah rak ngono. Upama aku dadi ala rupane kepiye wong ayu? Wis najan dados ala pasuryanipun kula tetep tresna dumateng panjenengan. Cangkeme ora.
Ana satriya kok ngguyu cekakan kaya ngono. Bocah mban, kula mangan apa tas mudar. Ana kota kon mangan, kowe mlayu wae. Matur ana ngasaning para senopati. Matur yen taman Keputren Ndrawati ana malih nyengesaken dawuh Raden. Mban mlayu-mlayu ana apa duh ketewasan sinuwun panjenengan Sira Manduraya ngaturi kawuningan kepiye sing cetha matur nggih Taman Keputren Ngaton Ndrawati wonten Turat Maka Gusti ana malih parat rawuh menungsa ngendi terus Nggih Bang Prantawati kowe menungso ngendi jenengmu sapa sabar rasangku bengok-bengok bareng aku wis krungu jenengku Kuda Jayaminarsa kowe sapa Baladewa wis ngerti ora aku tak takon kowe minggato Prantawati bakal tak pacangake lan bakal tak dhawuhake karo Sarjakusuma kowe minggato kowe aja ngganggu gawe marang aku. Prantawati wis bakal ana sing diwis-suwitani. Kowe minggat saka kene. Ne gurih temen lunga-lunga kepiye? Mayar temen. Kene-kene ngenteni Prantawati ki suwe banget rumangsamu ki. Ke jaman biyen marang ngono niku nunggone nganti nyethuk nang panggung. Minta foto mijaluk ngono wae gurih. Mayar temen. Kene-kene ndedeki wis suwe banget iso kelakon wis alhamdulillah. Ning dijaluk ngono wae mayar temen. Kowe kena njaluk Prantawati, waton iso ngalake Kuda Jayaminarsa. Patra patut juwing-juwing batamu ucapo Raden Kuda Jayaminarsa wis nampi kemandhen saking Sang Hyang Narada ya Sang Hyang Kaneka Putra nata mandra kagrayang marang Raden Kuda Jayaminarsa gladaran mlajar kapiyandhem. Wah!
Layang. Ya Kresna, kula Prabu. Taman Keputren Drowati ana maling. Wonten Dratmaka. Iya. Wani nggih Bang anak wadon Wurantawati ya Wisnuwati. Jenenge Kuda Jayang Winarsa. Yen jane bocah iki bagus. Ning nek omongan sok ndleming-ndleming kaya wong edan. Stres niku jenenge. Nggih menengo, Kang. Pun Kakang bakal jumangka merwasa marang sing jenenge Kuda Jayang Winarsa lah kok ngrayang dadanipun Kakang. Wanas rasane. Nganti pun Kakang gladran pun Kakang keplayu. Yayi, gandeng pun Kakang keplayu, saiki aku njaluk pitulungan marang kowe. Pusakamu Kyai Kacapaesan dititipi risa iki jane menungso ngendi? Iki jane sapa? Lah kok kuwane teman nggih Bang Wurantawati. Oh yes. Iki bawa meneng to wer tuh wer. Nolo gareng ulah. Bagong, Nun. Mitra Dawi Kacapaesan iki tandinge Gareng karo Bagong. Waduh. Lah kula niku ora iso gelut wong cacat niku. Mongko wong loro kudu maju bareng. Ha piye, Kong? Bae watono biayane wae, gelem wae maju kok. Ora ana biayane uga menyang sambatan ya sudi temen kok. Nyebut gawe ngrekoso kon sambatan, demeh duwite go lunga ae. Sorry. Kowe iki pancen moto duwiten, bukan begitu, sinuwun. Iki nyambut gawe ngrekoso wis ngerti cetha genah sewengi iki jatahe semene, ha kok halus. Isis. Ora ana apa-apane, ayo kon menyang meneh. Ayo wegah aku gendeng le. Ora sudi ya reng, iya. Hewaton nono. Duwite tak nyangane ya. Ana duwite ya wegah aku. Kowe iki maju ya maju ning ana duwite kene. Kanan kok yang ngene ge ngrekoso kok. Muspra tenagane. Wis ora main ngono kowe. Ya wis ngono tak paringi. Lah ora ngono. Kowe njaluk pira? Ana pira duwite? 500. Nggo apa 500? 500.000 lho. Mo. 750. Gemang, 750 nggo apa? Sak yuta. Gemang. Njur njaluk pira? 175. Lah kok mengkeret iki wah wis. Nganti 1 juta ming 175. Kowe maju. Gareng karo Bagong. Ya ora yo mangkat-mangkat ajar wae yo.
Anyake wae. Agene lah ngapiro wae. Jenengmu sapa le? Kudu Jayeng Winarsa. Jenengmu sapa Gareng? Sing nguli jenengmu sapa Bagong? Kowe lha ora urus sing ngerti dadak takon lho. Wis kaya dibres ngono wae ora kesuwen. Datang nganggo omongan barang malah wis kesuwen. Nganggo omongan ana artine wis kaya peperkune kaya wis ngono. Engko nek duit ombake ra duit tinggal mlayu. Cake nek ora adeng ora. Kowe lunga saka kene. Ayo. Lunga saka kene. Purantawati iki dudu jatuh kramamu wis ana sing duweni. Aku kowe sing ngomong. Sing nundung aku Prabu Baladewa aku moh kowe kok cumenthaka. Mingkaritku lunga apa ora wis dadi bres ngono asa kesuwen Mas Jan. Iki 175 Kok dicus dikoyang ngono. Wah Jan. Ngopeni 175 ditawani 500 ora gelem sak itu ora gelem 175. Cah cerdas e. Lunga apa ora? Ora. Kowe iki lunga apa ora? Ora sudi aku lunga, aku wegah mungsuh karo kere-kere kaya ngono kuwi. Mungsuh karo kere ambune ora. Nas, cerewet diuleng wae ra ya. Ya. Marang Kurah Nalagareng lan Kilurah Bagong Noyah ngayuh Baskara Titi Mangsa ilang wujute satya bagus Badar Kurah Petruk kantong bolong ya dengan kersa ngadosi kula napa mboten Den Ayu. Aku wis kandha karo kowe to Petruk. Aku ngerti yen to sejatine kowe iki Petruk kantong bolong. Nggonku kandha karo kowe. Senajan to ala pasuryane kula purun suwita larak ngono. Oh, lah jebule iki Petruk. Oh, alah kowe to, Truk. Kowe iki minggat nanje, Truk. Aku ki pengen dibojo. Sapa? Putri Ndrawati. Ndara Purantawati. Iki apa? Ayo iki. Waduh. Ha kok ayu tenan, Gong? Iki apa, Truk? Lah iya. Kowe munyuk tenan nek kowe. Iki Mbak Yumu. Aku tanyile, Truk. Ora kena. Sedelo. Aku nyewa ya gelem. Pancen kere tenan iki. Ora kena Mbak Yumu. Saiki ora urusan Mbak Yu, ora urusan Le, ora urusan Mbok Dik. Leno gasruk. Bagongane ora adong ora. Ayu tenan e waduh jan alah. Terus njur bojomu Deni kepiye? Sapa bojomu Deni kepiye? Aku ndek bojo iki ya engko Deni tak wayo. Deni tak wayo. Lah iya. Engko mbok Deni sumbangke aku wae. Kaya gelem-geleme ngono lho. Kaya wis dibojo kaya Gong kowe iki. Lah sing penting wedok kaya wedok kepiye iki ora.
Sinundarwati ana ndi reng? Ana nang kono. Daturi ndarene. Sinuwun jebul niku sing dadi Petruk kantong bolong. Oh jebul Petruk nggih. Kula saged minangkani pusaka 3 Jamus Limasada songsong nuwunaga tumbak karo welang. Bisa minangkani panyuwunane anakku wedok. Nggih. Kowe piye Prantawanti? Kula nderek ngladosi Petruk nggih purun. Ya wis, aku ndi mantu Petruk ora apa-apa. Wah, mboten. Kula niku pun duwe bojo. Tur dasar kula niku mung kere mimpono kawan. Kula niku namung kinaos samudana kepengin nggayuh manteng Keng putrapun Prantawati amargi niki Putri Wahyu. Sing kula suwun dipun boyong mutung natur ngamarta niki ingkang mahane dados tentreming para kawula saknegara. Nggih niki amargi niki Putri Wahyu. Ing Kresna sinayeng manggelung mangruk mining cakra nira kula suwun Ndara Prantawati kula boyo teng Karta Ngamarta. Kajengipun para kawula niku tentrem adem ayem niki merga kawula agi mosak-masik agi do ngrekoso uripe. Mugi-mugi niki kula boyo teng Karta Ngamarta niki saged mahanani ademing para kawula, tentreming para kawula apa sing dijaga sa klakon, sing disedya sa tumeka, sing dicipta sa dadi. Iya Petruk, niki kula boyo. Iya Petruk. Yur kepiye iki mau, Truk? Kowe iki ngopo to, Wer? Duwer. Aja dampung, Gong. Ora iki mau njogo piye mau Prantawati mau. Iki gandeng Putri Wahyu, aku ora pengin dibojo iki. Sing penting Prantawati diboyo nang Ratu Ngamarta iki sing manani tentreming para kawula. No. Yo ora iso tepek bojo. Ora. Tak peke wae po. Wong nek ora kalam. Mundur kono. Ran musiran kowe iki nek ngantuk mbok mlebu kono ora nang kono. Ake sore mau aku nek tek-tek lho. Petruk nun. Diboyo nang Ngamarta. Nggih, ngestaken dawuh sinipun. Iso mateni menungso sing dadi Duratmaka nang taman Ndorowati. Kok Prabu kepiye? Ingin dados satriya ingkang nggibang pun Prantawati menika Petruk. Lho Petruk meneh. Petruk Yayi mengkaten Prabu. Sing saged palakrama Petruk. Ing saged minangkani panyuwunanipun pun Prantawati nggih Petruk. Kula nyuwun supados
para Kurawa dipun giring wangsul. Sarja Kusuma cabar angenipun dhaup kanipun pun Kontomati. Wah, pancen bocah sial tenan. Bocah sebel Sarja Kusuma. Saben-saben dhaup saben-saben pengin para Kurawa gagal, sono-ono wae. Wis pun ngangkat anjel pamit aku tak bali nang Kraton Ngastina. Tak giringi Kurawa bali ana Ngastina. Ora gelem bali tendangane rasa melu-melu wae. Marang Prabu Dewa Murti pindha uninga singgat watatung ngasta pusaka senjata cakra kalapasaken uwal saking ngasta tumama dadanira Prabu Dewa Murti satemang geblak ing Bantala Prabu Dewa Murti sirna margalayu. Seda. Wong Amarta belano. Sedane Kang Prabu ketak cangking sirahmu kowe. Terus Satrio Kakak sapa? Werkudara kowe sapa? Prabu Dirgamuka ya aku Prabu Dirgamati. Ayo belano. Setane kok Prabu ora gelem ingkang lakon tak sampak raimu. Tanda Ibu Guru tiba danggamu. Weh, mundur. Mundur, mundur, mundur.
Kakangku apa? Wis diboyong Putri Wahyu ana Kraton Durmati ya putraku si Prantawati. Iya. Pinangkasana tentreming para kawula sak negara iya Dimas. Lan pusaka kang kirya srana nggone boyong Prantawati wis kondur ana Kraton Ngamarta. Jamus lima sada song-song tunggul naga tumbak krawalang wis lenggah ana gedhong pusaka Dimas. Ayo bareng karepun Kakang kumpul Kraton Ngamarta. Muji syukur kunjuk ana ngasane Gusti Kang Hanyipta jagat sesanti Jaya Jayanti Rahayu Rahayu kang tinemu ya Kresna kakangku tak dereke Dimas Werkudara ya